iya nalikane nandang susah sapa sing ngancani piye wong ayu Dek sabana aku tetap tresno lan tetap setia tokantas dereng nate apa iya gawe gelo lan gawe kuciwa kene-kene lungguh kene wong ayu Prabarini ning saiki teko karepmu kowe kok jur malah lali marang aku ah terus ngajak watu jangono Dinda Hapsari suarane apik wonge carane lencir kuning tur dhuwur lah ya dinajan to Tulungagung ning ya sasat kaya anakku dhewe iki sampean pun kagungan putra nggih Cahayu dereng alhamdulillah berarti aku sik enom aku urung pernah putu urung duwe walah napa nggih lha iya nek kowe kaya anakku dhewe nek kowe urung duwe anak berarti aku ya urung putu berarti sik enom lha rikmane pun kalih ngoten warnane lho warna iki tiga ding wong ki nyawange aja mek saka rupa ya Cahayu nyawange saka jerone kowe kelingan gudang garam kae gudang garam kae isine ora garam kae isine rokok dadi kowe nyawang aku ketoke kok njaba kaya tuwa ning jane atiku ki ya tuwa. Tuwa ki lek metu karo kami tuwa. Kancaku perangkat, ngono lho. Terus gak ngawur. Nino. Heeh. Sekali lagi ya. Cahayu. Coba garapen mer. Meri saya. Jaipong mlaku ngono bae. Halus. Ana Dinda tetembangan ya kuwi jenang gula kunjuk marang para warga masakan bekucuk ya wong ayu. Muga-muga terhibur buat pinanganten kekalih Mas Supriyadi saha penjaripun Mbak Yosi muga manggih yu ana Basuki. Awas. Loh! Dinda! Nalikane susah loh mana lan tetep gawe gelo ning saiki loh beber no kosong
Mas. Ya. Kegambarane wong ki nek tresna saking tresnane iki nek petuk ki sithik-sithik ngejak padu. Lah kok ngoten Om? Oh, lho mesti ngono kuwi. Nek adoh kangen niku bareng petuk kuwi engkel-engkelane bareng sepele ya geger. Terus entek-entekane njaluk ngapura terus tambah anak. Darah Wong tambah. padha senenge ngono kuwi kok ya. Neno. Ya. Mesti ngeden-ngedeni kancane. Mboten aku semangat nduk bengi iki cara volume ngono tak banterke pol. Bengok kuwi ngono kuwi. Niki sone horeg lho Om. Dalem? Sone horeg niki. Lah rumah saku anteng kok horeg kuwi. Swantene maksudnya. Oh suarane. Oke. Nene horeg. Ya. Apa? Piye, Nduk? Loh. Kowe janji bunga susah. Terima kasih pinarak rumiyin ya Dinda. Rumah aku salam ngene Pake ya Cahayu wis pokok sehat kabeh sing baku ngono. Ya, Pake sapa? Pake Dinda iki to. Sing baku sak mboten-mbotenipun menika ngregengke swasana sak bisa-bisane ya Yung. Wah, tenan.